Arani judul besok kadang-kadang kesasar. Ayo kanggo Mamai Bintang Jaya sing wis nyanding, Mamai Rizky Nok Pika sing duwe wilayah, Mama Rina sing wis nyanding ning iringan. Apa sayang? Sing Bude Eni matur kesuwun. Kanggo bos chicken panitia minangka Bapak Kunci Mbak Buyut Pandawa, Mimi Haji Ropiah, Mama Kaji Kosim, sedulur dewek, Mas Tomo Kang Kaji Sana, bagus temen rupane, sapa bae arane, wayang senenge, amarena dadi jodone. Kanggo sapa cek? Nok Widya, bagus gagah perkasa Nok Widya, Arjuna sing Pandawa, Arjuna ireng, gawe pikiran puyeng, gawe pikiran puyeng, wong lung semut sayang, wong lung semut. Dan siapa cek? Mama Ririn, ayo. Mama Ririn, wong kedung, wong kedung. Mama Ririn iya wong kedung. Mama Ririn, wong kedung. Dan siapa cek? Wong Kendayakan. Bagian nireng kulite, wong Kendayakan bagus rupane, senajan nireng wonge manis nih tingkah lakune. Salon majikan Kendayakan wong sudi mampir, salon majikan. Najan Arjuna ireng Kacung Pikri, wong suket baju sayang, Kacung Pikri wong suket baju, Kacung Pikri paling sayang. Arjuna ireng wong Cikedung, ganteng wong Cikedung, ganteng bagus rupane, sapa bae arane, Arjuna ireng wong Kendayakan, gawe pikiran puyeng. Nok Lela wong tempel sayang, Nok Lela wong tempel, Nok Lela, Nok Lela, Nok Lela, Nok Lela, Nok Lela wong tempel, Nok Lela, Nok Lela, Nok Lela wong tempel, Nok Lela, Nok Lela, Nok Lela, Nok Lela wong tempel, Nok Lela. Ayai Kalipa, Ayai Kalipa, Ayai Kalipa, Ayai Kalipa, Ayai Kalipa, Ayai Kalipa, Ayai Kalipa. Bagian ireng wonge Mama Bintang Jaya, tapi bagus
Jibril, Mas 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 Jibril. Kacung Pikri wong suket baju, Kacung Pikri mantan majikan wong suket baju, Kacung Pikri. Kacung Pikri, Kacung Pikri mantan majikan wong suket baju, Kacung Pikri wong suket baju.